Sugeng pepanggihan para kadang sederek kalian kula pun sugeng adi pitaya saking Padepokan Wong Agung warga orang ngarah arep gugat marang Gusti Singogeri Surabaya. Mugi kamiljengan kasantosan dalasan karaharjan tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula awit sehipun Gusti ingkang Maha Welas. Wonten kalodhangan menika panjenengan badhe kula jak sesarengan nyinau tembang modopat sinom malat sih utawi sinom parijodo laras lindru padet songo. Tembang menika dipun cadet kalian derek kula panjenenganipun Gunawan Sri Hascaryo wonten bukunipun modopat jilid setunggal serambahanipun laras lindru padet songo. Roci nemo lo roci nemo monem ciro lo monem ciro titi larasipun romonem nem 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 cit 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 nem nem cin nem mo cit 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 nam nam cit nam mo mo ci ro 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 ci cit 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 nam nam cit nam mo mo ci ro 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 ci ro nam cit nipun cakepan menika kula petik saking serat Kalatidha anggitanipun Raden Ngabehi Rangga Warsita katetangi tangi sira sira sang pa remeng kawi kawi leteng tias do kita kataman eng reh bi rangi
dening upaya sendi sumaruna anna rawong pangimur manuhara mat pamre me le pa koli temah suho engkar sotan powi weko dasar karoben pawarto beberatan ujar lamis pinudya dadya pa ngarso wekasan ma lah ka wuri yen pinikir sayekti munda apa aneng ngayun andeder kalu putan siniraman banyu lali lamun wuwo dadi kekem banging beko darsana panglimbang lolan becek sayekti akeh kewo kang dadi tamsil masalah ing ngurip wahana nira tinemu temahan ana rimo mupus pepes teneng takdir pulo-pulo ngelakoni kae lok
jaman edan ewoh aya ing pambudi milu edan ora tahan yentan milu anglakoni boyo kaduman milik kaliren bekasan nipun dilalah karsa Allah bekja-bekja nekang lali luwe bekja kang eleng lah wanbas podo. Makaten kula wau para kadang dalasan sederek anggen kula macaaken titilaras dalasan cakepan tembang mocopat sinom malatsih utawi sinom parijodo laras lindru padet songo. Mugi-mugi kanthi anggen kula macaken kula wau sageta dados ancer-ancer kangge nyinau tembang mocopat sinom malatsih utawi sinom parijodo laras lindru padet songo menika wonten ing dinten tembe. Sugeng pepisahan, salam seger waras Gusti Kang Maha Mirah tansah paring berkah. Nuwun.